Kurukshetra Pandhawa tata kati Wisraya Sindung riwut prauragara rupa wisigan magulingan Bayu Badra lir warayang Gana maragana Kura kang kagiri-giri Mawa sindung yen lumaku Kau raten aku tak takon ngerti mau siapa jenemu siapa jenemu di mana aku takon. Tinggal ngaku jenemu siapa mau dia mau di siapa jenemu. Wuih, sing bagus tak pangan. Rasa takon sing bagus tak pangan. Reng, apa? Wah, buta. Ketok iya wak merending kong nuk galak kok raja mak. Kadang buta sing watak iya kong nuk anggar wis muni kegepok kong nuk galak iya. Tur cilik kong nuk. Wah ning galak iya ngungkuli. Ngungkuli munyuk. Aiso kalah temenanan kok bojone kok. Ayah. Ayo nang kalang kae buta ya bojone ya mesti ya buta. Enggal ngaku jenengmu sapa? Wah, sing mburi nggo kates. Uduh. Kae udu kates kae. Wah, guna wetenge pancen teng penthrot mergo saka gedhene buta kok ngono ae. Dianggep kates. Wah nyemelangi kae nek mangan iso kalu kabeh kae. Ayo. Kok ngono wujute nyemelangi. Siunge mung siji ae. Paning brengose galo. Godhek wak simbar jojo temenanan kae sing jenenge buta ambal. Ayo. Bebayani kae tak tandingne Semar. Aja wong tuwa kok dielok-elokke mengko Ndara Abimanyu iso mateni kok. Enggal ngaku jenengmu sapa? Aja mati garing. Panparan. Mati garing ayo. Nanti wong kengeliyeng. Menggoto buta kowe takon nang dalan ngampyak kowe wong jolong getak kaya manuk genti kowe ngaku buta sangka ngendi dangkamu sapa pracikamu kurang pangertimu ki buta sangka ing kraton parang kencana pandam nomaku diktya klantang mimis aku kowe diktya klantang mimis ya sing buri sapa takon karo aku diktya tawon kamu waktu jeneng tawon kamu mulane ambune legi wong tawon rasa-rasa kok werna-werna wae. Kowe nek kira-kira nang kono ora ana gunane. Ngaliyo kono, Gong. Omonganmu mesti ora tau bener. Mongko ora laras. Pait. Pait ki apa? Kowe ngaku jenengmu sapa? Kurang pangertimu aku Satrio Tanjunganom Abimanyu. Angka Wijaya Gangga Murcita. Sing kuwi mendekem kuwi sapa? Nala Gareng. Sing dhuwur? Petruk. Sing mburi? Agong. Kuwi sapa? Lantang Mimis. Wah, jan.
Es, iki siung. Ya. Siungnya kok kenyuk-kenyuk. Kiji gusi aja. Oleh warna-warna tua. Duh, sing buri. Kowe ora galak. Aku nek diwarai galak nek ora ya ora. Alah, san syukur aduh. Buta kok kaya ngene. Ah, wis. Duh. Ora tak uleng-uleng gong iki ora. Engko nek nyokot, wah butane pancen. Aku ngemek kok wuluku ngadeg kabeh. Aku wedi mlaku aku truk. Bareng weruh Bagong ngemek-mek buta ngengetke wae butane galo. Kena tak pringgake kowe becik bali aja macut lakumu. Kena ya mbacut ora kena ya mbacut. Loh, nrajang barisane buta. Tanpa no gawar kenteng, tanpa gawar, tanpa kenteng sirahing buta pating jenglek utri pating srengenge. Tak sampar tak sandung bisa kelakon tak tugel gurune. Kaci copo mantra ora watak aku mbeguru buta. Dedeg piadegmu kaci gede dhuwur. Kurang gede kemulo mega kurang duranci anci aku gunung ra bakal kelakon anci-anci ondo wesi nabuk siramu. Opat kapito kaya ulet tapane nak tubruk luput tak saut pedot lambungmu ae. Rasa tangan. Thank you.
siung siung nyoma wingis wingis nektro groyang groyang lah pancen antep tangane Abimanyu koncal nyampluk sira kaya pendel wesi kowe opo abamu ayo aja maju mbok siji bareng omoro ora-ora yen aku bakal tinggal gelanggang colong mlayu apa sing ketok nang tanganku kowe nyekel gegaman arep nyuduk-nyuduk aja semingkir kelakon merobol dari ngamu. Mati pun mati uwis kula tindikane nggih iya wah ayo kena keris wetenge ayo ya dia mati aku aduh oh isih urip aduh kula nyuwun tulung kang mang copot ke lha kon piye Leakon kudu sing lembah mana ora meh waton kangkeng-kangkeng. Kula nyuwun tulung mang tuturi, Mas. Kula nyuwun tulung dicopot niki, Mas. No, gawes. Mas. Hmm. Kula nyuwun tulung dicopot nggih, Mas. Ya. Yang engko dilongkas. Sila mboten sekeco aduh rasane ora karu-karuan kaya ngene. Ayo karang ngono. Kena keris kok ya. Nggih. Jo mati aku. Meneng wae tak copote ya, mengko nek wis tak copot mengko ditambani. Nggih. Mengko terus mangan kapsul. Ora terus iso mari nek ora malah amoh. Nggih, mugi-mugi sakit mantun nggih, Mas. Heeh. Duh, mati aku aduh. Yun. Alon-alon mawon lho, Mas. Ha, iki kaya alon-alon kok yo aduh. Yo aduh. Yo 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 yo. Yo aduh yo yo. Yo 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 yo. Yo. Malah dijerokke. Ngarang ya kowe kena dicopot ya meneng wae to ora crigis to.
Wong jarene njaluk kon nyopot ta malah crigi karang ya lara. Karang ya ora tau kena keris yo kena kok ya. Ora maido bab le lara ku nek wong karang kabeh mau alangang ngono lho. Nggih Mas, nggih sesones kulino ora disudur ora krasa lara. Ya ki depidem ku latihan ya. Nggih. Nggih Mas, yo ngadem. Ha iki durung nek gareng sing nyopot dosa. Yo ngadem. Yang. Yang ngadem. Yang. Malah kelalen turu. Wah, mak liar penu kae. Kena angin kepenak nyemah kelalen turu. Wong sago nyapot malah kelalen turu, aduh. Alah tekate ming butoe kok kokan rewel temen. Kene nak cowok kene. Sisan le amoh tekate kudu butaku kok. Kok kapake, Tru? Ora wentol aku nyawang bangke buta. Ada brolobrol karo Petroe. Wah, jan ora hidup mesakake wah. Ora tak guwang. Tak guwange kene ah semen. Mesakake pendeme kene. Oh. Sang iwange toto kalono. Kalono kalaya takut maringkut ringkut lah ancaku tekaning pati Alah, ancaku tekaning pati. Weh, ana wong teko meko ndikmu. Oh, la wong menang kono le ndekem. Angka Wijaya aja mlayu tak tadah tara mangsa. Sapa wani nyikep katimbure aku. Aku yang ngoyak Ndara Abimanyu. Gong, eh. Jukono tu gelanan lu kuwi, Gong. Pentungno kene buta. Wah, wis kecekel, Tuk, wis. Ayo dijiro, Tuk. Ayo mengkones kowe gak aku. Tak jae gelut. Patane wong loro wae, Gong. Ora usah gentenan. Pokoke iki golekno tugelan alu. Waduh, mati. Wah, semono gedene, wah. Jan wis. Waduh. Bagong ya ora lumah tok bebeda. Tak cokot. Omong ora ndek untuk kok nyokot. Waduh, mati aku, waduh. Wen sirah kene kampleng. Hmm. Hmm.
Wis. Tetelane angis. Petrus melu semaput nis. Wong-wongane nek karo sandangan ngulik kabeh. Sinarto akeh para denawa kang padha sirna margolayu. Isih sajuga glundung jurang ing pengangkah munjo atur marang Sang Kusma Dewi Durwati. Welah Abimanyu dadi atur eh. Thank you.